throw away the pieces that you gave. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teng mriki badhe nembang pupuh dandang gula. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samyo anulado kadya muni caritane andelira Sang Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhan nipun kang ginelung triprakara kaya purune kang den antepi nuhun nitra utama cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.